murka, serakah. Nggih sampun ngaten nggih mawon Ndara. Nyuwun sewu menika Ki, Ndara niku menawi dipun keparengaken. Menika sepados Ndara Sekartaji nggih lenggah wonten mriki mawon. Lega rasane atiku apa sing dingendikake Ndara Ayu lan omongmu ora abukan aku ya pun keparengan apa rawuh nggih yo sampun nggih ning desa wis ora kaya nek Segala sakmenika nggih mawon ngasur rumiyin pun keparengan nggih ayo dokter dalem nggih monggo Pirang-pirang dino iki rasane nggone jenggolo kok selalu sepi. Lah menika kapan? Iki Nonton. diajeng. Iya. Jalan ya Bu nggih. Iki lho. Jenggolo kok sepi kaya ngono terus aku koncone sapa? Lah misakaken ingkang kepripun Kang Mas? Wonten kula lho. Rasane ora cukup. Ono kejadian apa meneh? Rasane sing biyen melu aku. Tapi kok gak enak kabeh. Simbok ning ndi? Lek-lek ning ndi? Nyata mawon Kang Mas. Pun Kang Mas Prabu buat ampun patos. Kula saged biyen Nami betahaken bantuan. Daerah kenen di Ya lenggang masak cekak-cekak. Ora apa-apa. Ya iki kenapa? Dia kendaraan anyar. iki sih reyen. Reyen. Pertama tubuh. Pertama mboten saged Cuk ditun up. Planune bener banget ini. Jebres kakak listrik mudah. yo ora ngono. Ya ora ngono. Tapi cak sampeyan iki gawe rusaken projul. Geger projul.
Yai Prabu iki salah siji ngalindra ratu ning kraton gedhe. Iwa semono. Yai nirwake dawuh pangajenganing para sepuh, para pinter, para nimpuna. Panjenengan kagungan garwa loro monggo. Apa kurang adil? Lu jelas ceklon. Panjenengan kagungan garwa 8 saka monggo waton iso adil. Adile ngono ndi? Aku ya rumangsa wong lan ngerti yen wong kuwi ndek bojo anyar mesti kerep nang gone sing aneh. Ning gotek rembuke kawula panjenengan. Ngene kan. Aku ning kene ratu. Terus Sampeyan aku sinten, Pak? lha aku kakangmu. Kula ratune. Kula mboten saged manut ngeten iki. Apa sing conto-conto? Loh, kok malah takon contone welek kaya ngene kok njur ngrabani karo kawulamu. Ratu karo kawula niku ora bedane wak karo bayi. Panjenengan dadi ratu itu kudu sempuyung dipilih dening kawula panjenengan. Ini panjenengan tumindakan lisir sopan guru-guru bener. Jadi saya panjenengan skip, dilarang skip. Kata si ben minggat wis to. Nah aku iki sing jenenge ratu kuwi wae baru kuwi kawulane. Aku Iki janyange pengasih. Mula nek lampu liwat dalan peteng lampune gede. Nek ora ndak nak. Ini salahku banget. awet kata pasien lingkung perlu dibunuh batu. Ini ada mantri kan. Mulane cara aku praktek dhisik dhewe. Saya Oh, wis suwe. Heeh. Heeh. kalau winginane benan mari Samsul Bisa obat kayak jenenge kapsul. menika kula ombe umas kula kagem manungsa jebul kapsul jaran. Kula sampun 3 dinten mboten purun sega nek ora suket pengen mangan. Ora malah nih. Monggo kalajengaken Pengesan. dengan ombeni obat batuk batu ABC. Gue dengan watuk mulut dia. Ide ku apik. Saya jangan Yo ben iki. Iki sapa to? Iki mono salah sawijining abdi sing ora ndumah. Yang kabulkangan isane nek nyewake tobo iki. Nek ora napa, ora kepayon, ora mangan cah iki sak. CEO Togong. Oh, iki. kula pengen CEO. Heeh. CEO. Teo. Hati mutuan wujud. Tak gope neh. Ngomong kok obat. Lah iki jenenge nokdo. Monggo katuran paling jauh. Jadi sing jenenge ratu karo kawula iku ora bedane iwak karo banyu. Ratune iki iwak. Iwak karo banyu mati. Nek banyu Terus sinten? Nah, niku lho. Iwak tanpa banyu kok mati jeneng apa? dari aku. Nggih sambung. Kuwi ora ngerti. Iwak dagingnya gak enak. Ya mati ora obah. Dagingmu obah kok. Ya delok kahanan iki. Maksudnya Daging ku ya sok obah kok ora. Wis kena kencing manis. Wis ora patek obah. kudu bangke dhewe. Ojo marah-marah aku. Amban-ambanan cangkem. Aku. Iki Yai Prabu ki duwe bojone.
Niki sing sepuh Lu kita sari. Nggih. Sing nom. Nggih. Ada sing tuwa iki ditundur. Apik Minggat. Saya toh. saya juga Saya kok. aku tuwek pateni. Ojo dipateni, aki nurutke komputer ya. Udah mati. Jadi kowe kudu ngerti. Nek tuminggakmu nglicir sepan gering bener. Iki dipilih kamu, enggak ngolo kamu wis ngemohi karo kabeh. Sikep lan tuminggakmu ditinggal kowe derajat pangkat nganinggat gondoke kenanganmu kok. Ini lho. Zamane saiki wis beda. Iki zaman wis gak perlu Iki generasi geser saiki. Gen Z. niki pun Generasi Gen Z. Genset. Hah? Genset. Wis sak karepe cangkem iki ya. Aja kayak Pancene generasi gantret. Iku wis beda. niki wong minggat mesti urip. Yen bener dawuhe Sanusi. Manuk manyar susuhe dawa, entuk anyar aja lali mbok tuwa. ngerti. Tuku sawo sak kentol-kentol, bojo loro mesti rebutan kunci. Mombulune ol. Hah? Mombulune ol. Kunci ning bendol. Ora ono kunci kok mendel. Sekarang Arti di sakarepku. Lungguh. Lungguh. Nggih. Iso nuturi anakmu ora kok iki cocokan. Kok kuwi janak kok iki mergo tanggamu bagus-bagus iki dadi anake. wong anakku dhewe ya bagus-bagus, rupamu ya metetek kok. Ayo, Jegal. Gagal. Tuwek. sapa tuwek? Padha tuweke ana mlaku kok dijegal. Duet-duet wong kaya ngene kan nganggo pesugihan. Kurang boten purun. Minggat ben minggat. Timbang nganggur tak kudu. Nek mau sinten kakak Mas Prabu? Kayak mau wong edan. Aku wong edan iki wis ora gawe. Maringe Wah, malah turut pacar katoke kawor-kawor jenenge namane wae. paling mlebet-mlebet ni pindang. Apa-apa dilebokke. Dijubarane terus tak tambahi. Dek mari genti aku sing edan. Lah cekek Sam. Perkara serius. Kula mboten purun. Oh, Sekarang aja ben minggat tetep urip. ya kenapa? Sesuk hukume Gusti kuwi teko yen kahananmu ringkih. Wektu kuwi sik kesinungan kawibawan kabagyan. Ning kitenono, wong larane wong ora bedane wong linteng. Lemu linteng saya bakal kenane ku ya saya bakal. Tak entene kenane iki. Aku yo kaya ngenteni. Duh. Iya. Apa meneh iki? Udan-udan benake kelir. Kelilipet. Tambani. Sebel. Ora kecamatan. Kuwi kayane ganjil kuwe. Syukur kowe mutan. Sing siji. Masa Nah, wong iki nggenku kok sak sisih tak tambahi iki. Kersane klilipen terus lumayan kagem pondasi. kandhane kaya wong tuwek iku ora pati jeneng bae. Ya wis nek ngono pancen kena taile iki masa. Ning titenono hukume Gusti iki luwih agil timbang hukume manusa. Suradira jayane kanan
Subrasta tekaping lagar maksud. Kanjeng. Kang Mas Prabu mboten saklatos. Menawi pados prajurit kula sentono kula saged ngadosaken. Apa meneh kae? Tenggo ra mari-mari. Ya wis kono. Sing hati-hati. Nggih, kula nyuwun pamit pun pangestu nggih, Kang Mas. Lewat dalan persidatan aja lewat dalan gede. Sing Kang Mas. Sopo? Sopo meneh? Oh, kancane sing kelilipan mau. Ora maido mergo pikiranmu lagi kebener jadi bocah wadon sing nanti kowe ora ngerti sapa saktemene. Aku iki ra mau. Aku iki wong tuamu. Le Kameswa. Romo. Yen sira lali tak elingake. Yen kejayaning rah ing kahuripan kuwi bisa kawujud lamun disranani manunggaling darah Kediri lan ing Jogja. Monggo kaya mengkono bungae kabeh para pini sepuh sawise kowe kelakon dhawuh lan sekar kaji iki tegese bakal kawujud kajayaning rah ing kawitan ning ora ngerti yo yen mergo kowe keblinger dening salah sijining wanita saengga kowe nglalekake parang sekar kaji kowe tega nundung parang sekar kaji iki padha karo kowe bakal mecah kekeluargaan ing antaraning Jenggala, Kediri lan Murawi. Kula dosa Romo. Kameswa, aja kowe mung ngakoni kemputanmu. Yen nganti kowe ora bisa nemokake lan ora bisa mbalekake sekar kaji ana ing Praja Jenggala, tak lebur ke Jenggala. Tak lebur. Sekar kaji! Sekar kaji!
Happy, happy, happy,
Iki apa to? Mbok. Iki lanang ora. Wedok kok mangkak. Aduh sayangku. Ada apa Dondo? Blondongnya blondong apa? Blondong growol apa? Enggak, kamu memang mendampingi Bakul Jamu. Bakul Jamu. Iya dong. Oh, ngajane kuwi. Jamu apa? Nah, yo enak jamune kok yo. Ayo kono iki bodene kok jamu dene ya. Emang ini ayo mrene jamu lho. Oh dene ya. Ya kok jamu iki. Ngerti aku. Lawan iki kanane mesti. Mas, aku nggak sekali. Nyar kowe. Mas, Tok misal kowe. wah aku kecil, aku tak tahu. Yo. Santai rasa, aku kira pensil. Ayo. Ya ora dadi bocah. Ojo iku malah dilapet. Ketonto ra iso turu sore iki. Kartaji. Kartaji apa? Kartaji wis tak batang. Potongane glu-glu kartaji. Rame-rame. Rame-rame sampean kok digiri-giri ku ajeng apa? Kartaji ndi? Sekartaji. Apa saiki nek kok sekartaji? Saiki Ndi kan? wingi iki opo? Wingi karo Kartaji sio-sio. Habis manis pagi banget. Mbok mikir, pakai dong otaknya. Jangan ditongseng. Ini apa-apa saiki apa-apa. Esok sore beli. Oh, tempe. Mbok wong ki sing konsisten. Sing kuwi aja lunga sik. Tenang mriki mawon, Ndoro. Ndoro, kula urus kene iki. Nek perkara gondes niki aran iki sakniki kula tegel. Kok aku tak jamu dhisik aku langsung. Jamu apa pet? Jawab deploke dong sebuan sampean. Loro ati kula. Jamu-jamuan. Jamu-jamuan. Kok wani-wani men? Loh, sing tak wedeni apa nih? Oh, ngarake karo sing jenenge doyok iki lho. Omongno. Aku dhisik iki mbok openi. Ngantek dadi raja, kok saiki kowe wani karo aku? Lah sing openi sampean ya aku kok. Bebas. Kok sampean saya dadi goleki upati Ndoro Sekartaji. Sampean ra kelingan. Nah, zamane nyo-nyo. Nek awake dhewe menake becik malah katut diseneni kon minggat. Oh. Bancak doyok. Ora tak kon minggat lunga dhisik. Aku wis Timbang isin. Ngono. Wes sampean boten sampean. Santai mawon. Niki urusane bancak doyok. Mulane njur ngedeke akspes. Aku ngerti sampean ning manut pake sampean. Ngedeke sio-sio sampean niku.
Aku kangen karo Sekartaji. Kangen. Sekartaji kudu balik nang Jogja. Kangen karo Sekartaji. Ambok kangen karo iki ambyar. Kangen kali niku wis sewengi tak jamin ajur. Yo umpamane sak sampeyan iso ketemu Sekartaji sampeyan arep napa? Aku arep jal sepuro kangen kowe. Penak banget. Jalo sepuro, aku sebisae ora. Sekartaji tak boyong nang jenggala. Tenang. Apa menjaluk bakal turuti. Sampeyan ngakoni luput? Luput. Nggih, Aku iso kangen. iki lho. Iki bloko mawon. Umpamane wonten lelakon dhateng garwa engko badhe nyuwun pangapunten panjenengan terus iki. Jujur mawon nek ora iso ora apa-apa. Kula siap jadi gandene. Boten tegese ndereke panjenengan niku lho. Wis pundi? Lho, niki ditarik, atine niku ditakar tenan kersa napa mboten? Nek mboten lompatenane sakniki. Sampeyan mboten ngerti. Doyok. Doyok iki. Tapi jane yo mangkel rek. Nggih. Nah, pripun? Asal dipun kene iki. Kane nek wis kapok tenan, nyepon kok jaluk ngapura tenanan, ora bakal balane kuwi ndak kaya ngono. Nggih. Belum diboyong meneh. Ah, nek sak kula pesan-pesan melih panjenengan. Ampun gampang percaya lho. Kaya kanca kula niku. Kandhanono. Le muni jaluk ngapura wah ora karo-karuan. Sing jenenge Ari niku, wah. Jaluk ngapura oh ngatek deku-deku. Candi. Cah. Ah, kulon bubang ngono. Ari kuwi. Ari Jaluk ngapura. blejane lho sing wedok. Ah, dedek. Kok donyane sprene? Ari kuwi. Ari. Yo mati. Oh, ora. Wes, mati alus belae. Iki piye? Kok suwi men nek rembukan. Loh, asa Aku arepku. ora tak jamu sisik terus aku mulai Sekartaji. Wek kesusu yo golek obat jumbleng kono. Masing-masing gitu. Nah, nggih ngoten niku. Iki ngeten mawon. Bloko Ndara. Nggih. Sing pun diupat panjenengan upadi Ya. Ndara Sekartaji. Sekartaji. Lah niku Sekartaji. Oh, Aku sik ngene kok. Kok bisa sepuro. wong ngrungokke kudu wae. Kok bisa kowe kenapa? Mangko botol dase mawon. aja kecem-kecem kowe iki. Anji ngodor wae. Ngurung apa-apa jaluk werna-werna. Iki opo kok enek? Kuwi ambene wangsa. Sekartaji. Ngaten lho Kang Mas. Akeh rumiyin. Panjenengan menika saestu mboten namung atur panjenengan menika namung sepuro-sepuro. Ayo mulai Sekartaji. Oh iki bar ngombe Purwoceng ketane. Iki kok aku kaya gondol gede. Kowe jaluk lapor tenanan. Orang baleni kuwi ndak masih koyo ngono kuwi. Saiki panjenengan janji. Sampeyan janji ora natoni riyen pun kula eling iki ampun gadah garwa melih nyatane duwe garwa nah. Sesuk diapura. Aku janji. Mas-mas. Oh, bapak cenomu kowe. Iki Mas. Aku janji. Kowe lakon kok Kowe kene. minggat gak apa-apa Sekartaji. Tapi Ya. aja mbok blok mbek aku. Aku bingung over. Yo DM to, DM to. Yang diblokir iku. Aku overthinking lho. Saya senang janji. Panjenengan saestu. Tengah Benjani piye? Aja mbok blok nomor. Minggat kok tapi aja mbok blok. Nomor. Ora aku bakal Benjani Saya deh. senang. Iki Saya ternyata senang. iya Mas. Mas menang. Muni busana gaji lambemu. Iya cuk. Salah. Welek. Ngeten lho Ndara, ngeten lho sing jenenge wong omah-omah niku pancen godhone niku werna-werna. Sing jenenge wong urip kuwi ana padhang, ana peteng, ana resik, ana cepet, ana apik, ana elek. Garek iso lenata kok ora. Ning sing bagus sing jenenge wong nek wis janji diucapke sepisan yo kanggo selawase. Cocok, Bro. Cocok wae. Iki cahya sampluk salon tenan kok. Ngeten lho Kakak. Aku Kakang kakawet.
Padha karo Mas. Kakang Doyo to. Timbang Mas. Kan aku ngomong. Ayo. Sik. Iki lho Kang Doyo. Iki aku wis ngakoni sepuro. Luput. Luput kali Skartaji. Ora dibaleni. Gak tak baleni. Aku tetep tak boyong Skartaji ning gone jenggol. Yes. Banjur kita sari. Engko tak pae ra apa-apa. Bangane aku mesake lho. Aku yo turai. Mengki agene dadak terus ae. Pun, pun nggih sakniki nek pancen wis kabeh nglenggono luput. Lelakon sing elek, lelakon sing ora bener ditutup. Dibuka lembaran anyar. Bangune wong nek wis janji, wis sumpah bakal urip bebarengan ya kudu diugemi apa wae kahanane. Pacoban kuwi mesti ana. Ning janji kekarone niku padha-padha muake, padha-padha duwe karep apik kanggo mbangun bali griya. Kula percaya ora ana perkara sing ora iso dirampungi. Nah kan? Nggih, saiki kondur teng Jenggala. Kabeh lelakon sing elek ditutup. Ngoten nggih? Nggih, monggo kula dherekke. Monggo kula dherekke. Paripurna cekap semanten pagelaran dalu punika Uli Cekundur saged pepanggihan ing sanesutara kanthi lampahan ingkang sae. Matur nuwun rawuhipun, matur nuwun anggenipun sampun mirsani pagelaran ketoprak Samalakatan